Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Bocah-bocah sugeng siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, Sugeng pinanggihan malih kalian Pak Imam Gladen Basa Jawi episode gangsal. ya Allah, ya Allah bi husnil khatimah. Bocah-bocah, siang iki monggo kita sareng-sareng Gladen latihan belajar bedanipun teks deskripsi lan narasi. Pelajaran dinten puniki inggih menika nerusaken pembahasanipun Gladen Basa Jawi ingkang sampun dipun paringaken kalian Pak Imam tanggal 14 Agustus 2020. Nggih. Monggo bocah-bocah dipun siapaken kanthi konsentrasi. Mugi-mugi bocah-bocah pikantuk ilmu ingkang barokah.